Pentingnya piye? Wis sugih sundul langit donyamu gedhe donyamu akeh. Yo. Tapi nek kowe ra pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku cek duwe. Sugih kok. Piye Mas ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa sugih ae. Nggih Mas nggih. Dadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora sateap Mas wis sugih kok wis. Tarono tak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan cek upama. Ora Ayo lajeng. Lajeng. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Kamu. Ilate kok ngepang sine ya. Sabene dikai tumpah ae. Yu musturae. Tum sine ya. Sabene dipangku kok malah mlayu pangkono Pak iyae. Apa renek liyane? Wow. Akeh umur. Keluarga yang serasi, mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Bocah kocrok ya baby. Luar biasa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Komes. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Mbak Libu. Mbak Libu. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampean berdua ya sehat ya Nggih Mas. pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih Ning Mas. lemu sehat, lemu sing set sampean. Nggih, sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Nggih no. Kowe emang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Nggih. Mulane kula ngimbangi niki kula nggih asne ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Padha-padha ngeten nggih. Ora bingung ya Mas sowanene wis bolak-balik sowan tratah kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa Mas. Pokoke teng kandangan niku mboten kados tiyang lintune. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman ki lagi sepisan. Tapi kan nyuwun sewu. Piye? Piantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Oh iya. Nyedulur semanak. Loh wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe dugi iso kandha mawon. ngono? Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking kelir. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek gak salah sembetol lampu abang niku lho. Hansip, Linmas niku. Monggo pelawake metu langsung mlebet langsung mriki tiyek ngoten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngoten. Diarahne kaya ngono. Nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen Mas. Piye, seneng ya Mas? Seneng. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Dangu mboten panggih jenengan tembange wau nggih pas. Tombo kan. Tombo kangen. Tombo kangene kula pengen panggih jenengan dereke jenengan paring panglipur. Kalian Pak Didi. Ki apa to Mas? Sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora? Kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten ngomongi Nggih, genti-genten ben gak tupangsun ning ngrungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho, kula asine nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun kalian Bu Mujiati. Ijek nyelone. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi, Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Ngelingo kok langsung nyeroncol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Didi nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong patine Bulurah ki ya piyai terpandang ana kene. Terpandang wargane nggih kathah. Kathah sing tresno. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil.
Wong kancane melok tanggapan ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu Nang kene piye? wis ora kaya wong liya. Ha. Kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur nggo kira bayaran. Bateh dhewe kok. Oh alah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere keluarga dhewe. Yo keluarga Wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Iya ta? tegese gak ngono Mas. Lah piye? Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho Mas. Oh, pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya lah modelmu kok kudu nyerek kali wong lho nyapa lho kuwi kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Duh, mikir bayaran terus to Mas. Mikir bayaran terus. Kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Kowe jelas no kowe. Lho, kuwi kleru lho Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene rek nek bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omong mbok sing biasa ngono lho. Ya kowe ngomong aku bak le potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kowe kena nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Iya iya. Mas Didik nyun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Apa? Pak Didik SPD. Oh, iya. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Kowe ndak ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temon ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to Mas. Umumnya kan SN ngono kene. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to Mas. Apa ya kleru Apa ya SPD terus ndalange apa ya kleru. Apa gak oleh. Nak klirune iki mboten ning kurang linier lah. Wah. Lambene. Kelinci penuh. Ya mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok Jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah wong dalange enak ya. Ya ora apa-apa ora linier TPP-ne panggah cair. Nah, kuwi lho. Kowe iki omong linier wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linier Ora barang. masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Sehat. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Napa? Kowe iki ora wong Jawa asli ketoke kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lames-lames lambe karo sapa wae grapyak semana. Lah iki lho bedane kowe karo aku nang kono. Nek aku Apa? gak iso lamis to. Lho, wong Jawa kuwi ngono Mas, tembunge Abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, Abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. kok iso ketidakjujuran iki? Ya piye? iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono lin mas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan, misale buah yo salah Iya. apa. Ning kene iki mau beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak yo jenenge. Eh, sing mbok nggone Pak Joko. Ya Pak Joko. Ini Pak kuwi- Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho, kok ngerti wae? Lho, Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan Pencit. pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko selamat ra dodol wedhus. Lah nyapa? Daleme Joko wedhus iku. Ya. Lho ngece. Lho kok ngece lah jere Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Nun sewu, niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. sedekah bumi gundulmu no. Apa iki? Iki nyok iki. Wali Iki lho. Matulus. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedakan, nek kecedakan ora ketok. Lah. Piye wacane piye macane piye? Ayo menikah dengan Kowe iki cah kocluk trae kok iso. Ngene lho, Mas.
Maca ki ngene Lho lho. kasih Ya jarak. kasih jarak tapi kan Saking senenge nek awakmu karo aku to. Heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus Lho do tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wis, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Ya iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah aku nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho, piye to iki? Lah mosok ngono hotel. Tapuk sih. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh, lah matane. Ora dikei info lah tak kira ku yo Mula kowe sak urunge omongi assalamualaikum salam. Iya, iya, iya. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lho Ah, iya, ngono. iya, iya, iya. Lan ugi ingkang teng ndure kuburan. Lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iki Iya. pro karo kowe. Kowe golek dhewe kono. Ora masalah, wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, To. Ya piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Buras sak menten kathahe. Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu dibuka, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben bocah cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum kok. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum. Cobi Bu, anu Bapak Ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula hae jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajan. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu ka lho. Ora kono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho, To. Jajal. Halo. Iya bocah. Penak iki to. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji karo Darmaji lho. Darmaji sapa? Karo ngene. Kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tamu ada wis kok so. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo Ora nyauri. iso. Sedaya halo. Isin dek. Tak bunuh diri ya. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso Apa? gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya. Kowe duwe trike. Trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, Heeh. gerak badan gesturnya, Iya. dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya. Hai, ngono. Dal. Kok kaya banci jembatan. Aku gelem apa ora? Kaya banci jembatan. Wis tak percaya aku. Ya, ayo matane. matane dhewe kuwi. Mripate. Wong marahi malah mata-matane kancane iki lho kok. Mripate rada senyum. Lambene buka. Sak teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Nah, terus muni. Bapak-bapak. Cempe. Rapo enak Angger pro yo ngene iki lho aku gowething aku. Ora apa-apa, kono aja urusi sik. Dang. Ora diurusi piye ning kuping keri panas kok. Tak dem-deme sik ya. Dem-dem ku lho botamu. Sabar pendemo sabar. Pendemo gundulmu no. Lho, kuwi demo lho, pengen ngerti lho. Kalau apa? Dang. Bapak-bapak, ibu-ibu. Mendak. Halo. Ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare tak berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja yo, Nak. Kerja ning kene bae. Ngene bojone ya kalumangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dino iki pengen misuh aku. Losno. Asu iki. Gregeten aku Kirek. kirek mbek asu ya padha wae. Lah ya wedhe sak grup. Modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika dicerana nganten nggih. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah. Nggih. Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kali Mas Agustina. Iki koclok iki bocah iki, Mas.
Mbak Ayu Agustina. Nah, Oh dadi siji ta. Karo Mas Iman Hamdani. Iman po Imam. Iman. Iman Hamdani. Hamdani. Apik jenenge, Mas. Apik no. Ora kaya anakmu. Apa? Bocah cilik umur 2 tahun mbok jenakno prundul ki apa? Lah kowe ora ngerti sejarah kok. Sejarahnya apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi kaisar. Kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Wong hati-hati. Jawa aja ninggal Jawane. Heeh. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Heeh. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Lah, kula ki lali. Dadi nek bojone meteng, Meteng. ora oleh nutupi bolongan apa. bolongan ae. apa wae. Lailane ngoten, Nggih. Mas. Ha iki tikus kok riwari nang kamar, tak delok pojokane tak tutup ngono. Ah. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit, wis nek ngedeni 6 minggu. Wah, dadi Sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu ki? kuwi bojoku apa bojomu to? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bape ngedene 2 tahun, bape. Loh, tapi kuwi gak umum, Mas. Latihan bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umum tak ngono lho. Bojoku ngomotren 6 dina kita. Hai Bu, berusaha Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno perundul aku ngono. Akhirnya metu. Lahir tapi bocah kan putih kowe Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu. Lah ulu. Ula-ulun gundulmu no. Wis ireng krungu ndangdut kok tolak. Ya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Kowe nyek polos potoke nyeplos iki gundulmu. Lah umume bocah cilik krungu musik. Le joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi gak ya. Anak iki krungu. Anake dadak Kalau wong ora. Tapi lek anak niki parah, Mas. parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, Ah, ah. omongan sing sopan. Ya. Mboten anak niki. Wong Anake bapake teko tek iki langsung anake muni kok, Mas. Piye anake komen? Weh, ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh to. Tuh ngomong apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, Ah. gadah putra. Ah. Dadi putra sing sugih. Wis ngono tok. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya, niki jane bener, Mas. Ah, ah. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Rong 40. Sugih ora penting. Loh, sing penting ki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang Ah. itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok kata kabeh botohmu kabeh iki to. Otakku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta? Ayo, Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. ora nek sing jawab. Oh pancen penting sugih kok. Ya penting Lah, jenengan pinter sugih no. Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Ah. Didik ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek Sugih sinden nek gak pinter. Lah Lah nggih. sakniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Apa dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hae. Siluman Gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koral nek Alvin. Aku terus semen. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no? Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Wis sugih sundha langit donyamu gedhe donyamu akeh. Yo. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki diapusi sesuk aku jek duwe sugih kok. Piye Mas ki Mas, tulungi Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi bantah ngono lho. Kowe nek Ayo, pinter Bang. tok ora sugih tok ora pinter, Weh. ora iso ngelola duitmu, suwe-suwe duitmu entek, melarat. Ah, kan suwe, iya ta? Iya. Enak kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetat taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Bocah iki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora Lho, kuwi kowe anakmu. lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya ben padha karo kancane ngono tok.
Esuk nek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, penting sugih. Pak Mudin, tulungi Pak Mudin. Mbok dongak. Iya. Wes wis kualan kowe. Kowe ketake kesurupan kowe. Disurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti nek pepatah mengatakan, Pepatah apa? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho keduren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamu kok basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaatnya apa? Upama ki ning Nah. desa Kademen. Kademen gundul mono. Kandangan. Desane Mas, Kasreman, Lah, Kasar iya. kandangan. Kasreman Kademen piye to kowe? Kasreman. Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Muga aku sugih. Ha. Tak sumbang dadi. Perkara kowe wong Manfaat sugih. lho, ngono. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu tak Anggap keramik. bojoku iki lantai omah kok piye kok sok. Wong sugih mampu lho. Berarti kados Bu Lurah iki. Hah? Duwe acara apa kok danane kurang? Yo, Mau sumbang. sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya no sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa, sugih ae. Nggih Mas nggih. Tadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora usah ya. TF Mas, wis sugih kok Aman. wis. Tarono tak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan si upama. Ora jere Bu Lurah pe mbok sumbang. Lah kan upama. Kalau Bu Lurah tak sumbang. Mboten belurah menangan. Peti. Wah, piye bosokno kene kok ora bayaran kok. Nggih Mas Didi. Ingkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya rabbal Nggih, alamin. pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo kaken-kaken nenen-nenen gundulmu aplekno kok sok. Kowe iki piye to kok sok? Lah apa tadi? Kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen iki apa nyocop mbokmu to piye kok sok? Iki lambene angger jebles ya, Mas. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi nenen-nenen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin niki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi mboten kada momongan ngen kula mawon. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndang gage duwe anak ngono iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung di anak. Tak kei syarat sarana. Mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing nglakoni awakmu ketoke iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. no. Pelakune mesti kowe. Mas teng nginep ki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben dagake meteng? Gampang. Apa? Sing pertama dengan cara medis, Hah? ada cara alternatif. Loro. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Oh. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan penyubur. Lah, ngono. Dicek lho. kandungane. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif, Alternatif bisa diurutno. oh dipijet Aja lho. nganggo minyak. Alah, Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik apa aku sik kenek sing dingko lagi endi sing nepaki. Lah insyaallah meteng to. Lho, Ngono lho. kuwi gak bojo dinggi bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurut iki pocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe iki. Anak ki minangka hayate rumah tangga. Oh iya tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya. Lambemu. Ora apik. Ayo nyanyi kanggo Moh. ngantene. Kok moh piye taksiane nyun sewu nggih Mas nggih. Heeh. Nggih suka parisuka dalu Ya. niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bu Lurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo taksiarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ra trima lho. Ya ora trima lho kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo.
Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Jack Sedrua. Wah. Enak. Isone napa niki? Sidar koso. Sidor koso gundulmu ngono. Son kok sidor koso. Jack Sedrua. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Kok endi begitu? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, Kah. belimbing, Ing. dan juga ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Eko kok jer ki eko potole. Eko syariah, Mas. Eko ini sopan no. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Dek kita tua puk lho ki sapa teke. Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ki lho. Iki tegese seneng ngono lho, Mas. Syukurane latah lah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Sapa wo? Iya. Aku njogo lah aku ora wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lah lho kok mbok baleni iki omong cara gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tak siarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah ki malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngentene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang enten. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Jo. Bintang tamu yang satu ini, artis yang bekirut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Co. Yo kita kasih lemparan batu batako, Co. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? saya tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu kuwi. Wadah sakit kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng seneng neng. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo, Cak Komet. Sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo, siap. Siapa ya? Sepote Mas ki. Yo, Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh, kok apa iya iki lho sing cethone piye gak yo ngono to. Anu, istri Saleha sak pira Mas? Iki lho sik. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? perhiasan terindah hanya istri saleha perhiasan terindah. Sok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe aku isin jane kok. Anak ning omahmu. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri
Penmu, Mas. Everybody go. Iki jenenge bangga. Krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho, mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakili kowe kok ya. Tapi penak suaramu, Oh, Mas. gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye-piye sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi. Tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Romai Ya nggih Rama. pas persis kalih Bang Haji Romai Rama ku lho sami suarane. Karakter suarane padha. Rumah Rama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Romai Rama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah, insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritanya tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyekso kancane? Lah nek musik kok kowe bingung ngene Lah lho. karepku garingan ben aku ngempasno kono lho, Oh, Mas. kendangmu kaya kena lemah ngono. Ya, kendang kaya kudanan. Ancen kendange bar Lah, kena udan kok. takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara ngono. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur no ya nek. Ada. Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh ya. Judi. Teng. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bokong. Bokong kita. Wah, aku pilek loh marah itu. Bohong kok bokong ya. Bohong. Ya, krungumu apa? Krungku bokong ngono. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok iso. Aku suwi ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lagi sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah, Nek misalnya Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai Kok ya desa. iso? Mau dibuat joglo atau biasa, terserah puluranya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Tawur piye kadung penak lho. Lah kan lagu pembangunan. Lho, nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Misalnya nih lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak, becak tak kandhani mung laku. Seto, Pak, seto, Pak, seto. Kendaraan toh? Niki mentok. Kuwi mentok iki lek. Becak, Kuwi mentok. becak, becak. Wolah. Kuwi lagune cacilik mentok, mentok ya, Mbak. Mentok, mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. Becak, becak tak kan. Kowe mentroke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Masa lambemu. mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu ki pen ra masalah. Yo, Tenan. disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadhok kowe kok. Orang badok tuh boleh melok tonggo. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci geblak kowe ra iso kowe. Iso Lagu banci ra enek lho. enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Canan tau nyiptakno lagu banci ya, Mas. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya ra nyantol. Lampimu kok. Lho kuwi ganggu lho nek kanggo banci. Iki enak teko dinti kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake, Ah, ah. dinikmati. Ayo tak nikmatane.
Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah suara to? Iya. Alah suara tak. Yo, lha apa njalukmu? Yen joget bar. Yo. Met kok met. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Loh. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye jadwale? Mau tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nomah dhewe-dhewe. Senin aku namae kene. Senin nang kene iki. Selasa, Iki. Rere. Rebu, Rebo, Kemis, Mes, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Setu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki Iki 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Tak jadwal. Santi iki. Senin, Senin. Rere. Selasa aku nomah kene. Susi. Susi, Rebu, Rebo. Iki Kemis, Kemis. Lah iki Mbak Inces Jumat. Jemah. Heeh. Lah kae setu. Setu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae le bojomu sijine kae. Alah, setu aku menyang ya bongko no aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Ambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to. Ditanjake ingkang pundi wes. riyen Mas iki? Monggo manut. Apa Susi kena. Oke Mbak Susi ya. Heeh. Ya katuran jemenang menika wonten diajeng Ayu Susi. Cas yo Nuswana. Cas yo Nuswana. Selamat malam. Selamat malam, Mbak Susi. Komen. Alhamdulillah. Oke, iya. Bisa ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini Terima ada kasih. acaranya dalam mantenan. Ah. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Iki lho manten. grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. Semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki lho urusane apa kowe iki kok iso Ah. Selamat ulang tahun kami Ucapkan. Tibake sinden Susi iki latah. Oh, gak, Mas Mari. Wis mari. Wis mari. Mari kok dadak Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu Mas. Ayo dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Wih, remuk. Ki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun. Nggih. Pak. Nggih, Sinten Kong. menika? Atara jasa. Tara jasa sapa kok tapuk iki kok iso. Pak sinten apa? Oke. Oke. Angel aku ra iso wi prau layar. Wah. Prau layar sing Angel wi ngene lho. lagune. Mak Anglia numpak Seto. rondo kempeng. Baik iki apal prau layar niku pripun Sing to pripun tembangnya? jajal? sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liya numpak prau layar Oke. ing dina Minggu. Keh, pariwisata. Wisata. Oke meling terus. Anglia. Alon praune wis nengah. Iya. Oh, ada Pak De Marwoto. Gluk, jelak. Dijeloki mak jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. Oke. Iya. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Prau layar. Nah. Tonet Korea, ya, teng. Ayo Mas. Tonet Aku iki Kuwi tambal ban. tukang tambal ban kuwi mah to. Iya. Mak centit. Centit.
Lo. Kok majentit. Lah apa to ki? Mak jeder. Oh, ya, meh jeder, bodho. mak Kok jeder. jentit. Oh ya kuwi seluku ya. Seluku kuwi. Beh, Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani perahu layar. Joget tertib nggih Pak nggih. Tertib nggih, Pak. Nggih. Nyawer langsung. Kakinya diangkat, kakinya di atas. Kok kaki to? Lho. Boten Pak, boten Bos. Suwe. Turun. Sampun dipinangkani Oke. pamrentah. Las yo lah. Modele kok gak ikhlas. Kabeh los kuwi. Langsung kono karek Matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun Matur nuwun, Pak De. Sehat panjang umur nggih Pak De. Nah, nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Patine pengen demek sinden. Oh, cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane cek apik ya. Aku kuwatir geblak mengguri. Rumahku kayak wayang golek Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi Niki mau lho. termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih, no. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nyang kuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune meleh ngoten. Niki lho. wau lak pamundutane bapake niku wau. Ah. Sing saniki pamundutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak. Tidak ada nggih mantuk pun. Kok matuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Kowe ora Wanita perkasa kok. Perkasa ngeten lho. Kowe ora ngerti TikTok ya. TikToknya sapa Mbak? Aku ngerti lah TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wadah. Mbok yo rada atuh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Lagu. Aja ditawur lho ngesakne. Ora tawur apa kayak Oh, wonten pamundutan anu Mas Didi. Nggih. Enten Menika wonten pamundutan Mbak Inces kali Mbak Nggih. Susi. Nggih. Ah, kepada awak Oh, dhewe grup malah aku apa, iki maca arek siji kesempatan kok, kowe arep ngambung aku kowe kok iso. Lho, ya kometi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng kok nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Iya. Alah iya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing loncat katresnan sejati kali mamane. Cocok menika. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawer Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyo Nuswantara. Ada apa iki? Lamunan, Mak Patonan. Oh, gila. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi njaluk. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok temu Mbok temu sapa? tukang pijet. Jere sapa tukang pijet mbok temu ki lho. Menawa. Oh iya oke. Ah, Piye, matur ki apa? Mumpung iki berhubung kalian ada di sini Ah. ya, kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe Aku? bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lah sak mene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit, engko Ora apa-apa aku dadi wit. Napa? Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki Lho ya, Bro. Bajing kok milih wit iki lho. lah nek oleh. Ayo, Lah, bajing loncat. Bajing loncat. Heeh. Lah, Mas sama Tulki sing Mas joget. Gawer. Nah. Bajing loncat, bajing. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados napane? loncate. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing Dados. nyanyi. Pomone aku Elsine lho. Ral. Sing nyanyi. LC apa to?
joget. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ana bajing pondok. Kayaknya bajing wedok sana. Apa ya? Oh, ayo lho. Ndak bajing lho, ayo lho sing. Lah sing. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh duh. Lah kono Aduh, akang abdi lepet ngarasan bajinge gowedi. Berbajuran melodi semangat untuk warga masyarakat Sleman Handang dari kami Sanggar Sri Cahyo Nuswanto.
Matur nuwun. Heeh. Nggih, Sampun katuran. Mbak Limbo sampun katuran menika Nggih. pamundutan bajing loncat. Saka panjenengan Mas Tul ki Mas gawe saka pare. Nggih, leres. Kita saya kata mau pamundutan iki saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Yang gleges. Ha nggih. Gleges. Nggih. Oh, nggih. Anu di Piye? Blebes napa ngleges? Blebes nggih. Wah iki neh. Mana Mas. Nih gleges sing piye Mas? Blebes ta Mas nggih? Blebes nggih, Pak. Dik. Delok grigis. Grigis niki Pak malah grigis. Wala gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih, Pak. Ayo. Urang maneh tambahi kula. Oke. Yo. Adoh-adoh saka Mas Komet. Nggih. Adoh-adoh saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Pakde Wis sepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo. Wah, katuran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Sinten? Grigis. Heeh. Oh, ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Ada Pripun Kang Mas? goyang oke. Nggih. Suara oke. Oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara. Suara kok dicipi piye to, Mas? Tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Mah, lho suaraku gur sita kok mau jaluk. Lho yo, piye to? Mas ngene lho, Mas. Sing genah iki piye to? Sing Ngene lho, genah. sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis nyuara suara sithik penak, sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Lah aku ket mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met ya. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya. Terana ya, Mbak. Cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah jambu. Ngono tok Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok ya. Aku koyo Nggih, iki. nggih, Mas. Kon nerone komet ki, Aku gur Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak ngono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak Oh, kene. Ayo, Mbak, siap. Posisinya gini, Mbak. Posisi gini. Ayo, Mbak. Posene, Windy. posene, Bi. gini. Posene. Hadap syuting ya, siap. Ndang to aku ora betah. Siap, dilongkas diatur. Aku wis kudu. Pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. ora nek lelebrepe ngono. Yo. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kasih. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Itu kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean iki ora ngepasno contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing ngono. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Siap bae. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju sayang. Alah wis to kene wis mili ya. Apa kok milih iki lho jane. Milih kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan sopo? Aku Irfan piye? Wes cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Jare gak betah. Pokoke anggere ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Kringete wis metu. Sampun. Wes cukup. Sampun, Mas. Kowe urung puas. Gak wis. Sam. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Mas. Enten. Niki lho, Sinten? niki pakare niki. Oh, oke, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki ndagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke iri lek mboten diunggahne. Niki sing pakare niki. Kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang Oh, niki nggih Sing artis bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Piye? Cik iso.
Ih saged. Jenengan warai kados kula bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Loh, kandhane kok lagi ngadeg kaya ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyakane, Mas. Loh, Tak kira ora iso ngadeg. lho ki ngadeg ya penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Wis. Iya. Kowe ya rasu. Sampean Sayang. Heeh, sini sayang. bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Ya. Aku mau wis dinyek. Enggak, Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa enggak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok endah Gak jane. ketok. Heeh, ngono ya. Kok jane gak ketok ndahe piye to? Itu. Aja ngono ah. Mboten Aja Iya sayang. Aja Ayo. ngono. ah, aja Mas, beda-bedane nggih Bu nggih. Ndang. Aja beda-bedane. Sampean wong ndi to wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku wong Cepu. Oh, cepet toh? Cepu aku. Cepu lah. Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam. Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Ndang Siap ya? Kowe go ngroh rasane kok, Mas. Masam. Heeh. Piye? Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nane. Terus nggih. Cinta merah jambu. Ayo mantuk. Nyapa Mas, nyapa? Tak tambahne sih ya dah. Ayo mantuk. Gue anggap ra sehat tapi mbok tambahne iki lho. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh, ya ra. Ya. Nyambi. Sayangku hanya kamu. Wah, sak sore bereng Mat, misor yo. Iki jek enom aku ya menyang. Mari. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Main dia, Mas. Anu cepu. Ayo mantuk nggih. Nggih. Rin to. Mau kae lurusi kok. Wis meletek lho tuh. Meletek telo to meletek iki. Oh, gak terima meledak iki ngono. Bengkah. Berkah nggih. Sae lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Ayo nggih mantuk ya. Urungi aku. Ora apa-apa ya engko neh ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Oh, ngono. Nggih, ya. Tapi jek penak. Engko nek kuncang rasakno aku. Ngono gak apa-apa. Cintaku hanya Ya kamu. ampun. Kalau. Pak Lurah. Delok. Kuwi lho yang dilayani. Aduh, iki muter. Wis kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gede no kok. Nek kadung ngadeg lungguh angel. Yo diantarkan to. Ayo sayang. Digandeng sing mesra to. Iya. Gandeng terus dinyanyekno. Oh, iya. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Nina Bobo, Nina Bobo. Wah, Ora aku iki lho Pak iki lho. Oh, anak aku ya tetep bangga mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggune. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja tata. Doli ya. Ya Gandoli. Aja mbok gandoli. Sik ta iki ngajak Indian-Indianan ta. Ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee ya. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki judule kucek-kucek ke matane. Kok Suraji piye wedok? Suraji kalau Mbah jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to.
Ya Mak Ji ya. India. Deng tarong, tanah deng tarong, tarong. India. Oh, Mas. Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Bagaimana kayak gini? Sarimen pergi ke pasar kok. Yo, nyanyi. Tumpah doae. Ayo, Pak. Bagi muka, Pak. You musturae. Tum sene gane ya. Sabene dikai. Tumpah doae. You musturae. Tum sene gane ya. Sabene Di pangku kok malah melayu pangkun. Pangku kok mbek pasangane kok sok Bangeten. pangku kene lho di pangku. Kan sing api-api lah kok iso malah bae to. Kowe jenenge ngenyek aku. Ya ora lho. Ayo mantuk. Bae sapa? Bae sapa? Bae anak-anak dadi nak sayang. Bae. Duduk dulu nggih. Loh kok sayang Oh, piye? kurang di pangku kok duduk ya. Heeh, pangku, Harusnya di jaluk pangku. Ayo Mbak, pangku. Sekali-kali. Bokonge lincip kok. Lho, iki bongkong pori kok lincip iki. Kayak tumpah ono bae ngono lho, tumpah ono bae. Iyae. Apa renek liyane? Wow. Oke, umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Bocah kocrok ya apa piye? Aja wis aja. Iki wis dianu, iki buke yo mlene ae kok sok. Lah piye lah penak e. Angge ku enake kuwi yo. Kene-kene yo rong karan gelem. Kita kene yo nampa ing pandum kok. Lah gurih lho. Lah yo. Gurih. Wes ya sesuk Nggih, ya. pun. Terang. Sesuk nang ya. Ayo. Gendong ama. Gendang ayo gendang. Nang wong loro enak men kowe yo nyambut gawe engko senene. Oh, jaluk wong loro. Oh, alah ngrepot rumah tangga. Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Digendong munggah mak ces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet. Siapa pamundutan apa ki, Mang? Sidorondo, heeh. Sidarondo. Biyen mula kuwi. Iya. Nggih, Mak, nggih. Sinten kepareng jumeneng? Wis apa? Kabeh. Baik, Oke. Cus. Oh, Artis langsung. ya. Al. Ya. Al ninggal gue. Apa laki lungguh kabeh. Buke pinarak mawon. Lah ya dibatasi Aku lho. yo artis Iya sayang. Gak trimo bojomu 1 minggu gak trimo gak? Oke ra omong setuju anu 5 ngono. Ayo monggo. Senin nganti Jumat berarti iki. Nggih, ngantos Jumat mawon. Aku yo artis. Artis 1 minggu prei. Prai tapi nyembur kok. Iya kowe malah double. Iki setreme gedhe ngono. Yuk, minangkani panutan nggih menika ngersake Sidorondo. Satu lagu Nggih, untuk tadi penutup ada liburan. permintaan kerinduan. Kerinduan. Nggih. Kerinduan tas Kerinduan. tinggal tembang Pakde. Satu lagu lagi Satu untuk lagu penutup lagi liburan. nggih. Kerinduan nggih. Nah.